Kakung putri senas mukrin. Yo. Iya. Kok dari teras dadi kawan itu terus gimana kakak-kakak kok kekalian harus mati juga bisa aja. Wong sedelok meneh aku bakal di apa didhauki kok dadi ya ora apa-apa. Lu mas ngitir ora kan ingin Piye kan Mas? sajene gedhogan. Ini kanggo andum tresno karo jaman kula. Upama ning gedhokan ning kandang jaran adem terus lagi ora kena apa ini? Ya kena nek kena nang ngasor ke derajate Kanjeng Rama kan. Ya ora. Padune kowe sak kloron kuwi kepengin to. Kanggo panjenengan kok mulo pati. Ora dipresani sedaya para kaum walit. Dados ing suwe Kanjeng Rama kok Kang. Ya ora apa-apa. Wong sing nglakoni aku wae ora apa-apa kok. Apa kali mawon apa? Dimas, Yo. nek Dimas layang seto lan layang kumiter kuwi kepengin kok ya golek. Apa prawan senik kene ono ya ora apa-apa. Kakak yo. Najan piye wae jamarulan Lho. Apa yen derajate luwih asor kuwi jero ora entuk ngono apa piye? itu berapa tatanan Kanjeng Rama? Masih ora. Nek aku ora apa-apa kok. Gas kowe iku tak nyembah wae. Ngasuh wae kok jilet-jilet ana gedhugan. Pun sewu lho. Piye? Kula menika ora dapat wonten gedhugan. Lajeng kula perso Ya wis. Kata mau nggih. Heeh. Weruh Kakang Mbok Anjasmara menika sami andhen kados senang kan. Karo Kamar kula. iya ana gedhugan. Nah, iki. Mboten pantes menika. Anjasmara. Kula Apa bener kandhane Seto Kumiter kok? iya leres ngomong. Kula tresno kok kalian kakang Jamal Wulan Prabu. Rama ki pentok gawe repot. Isuh sing mau Seto Kumiter saiki Anjasmara. Paman. Dawa Fatimah, kowe aja ngantuk no. Iya to iki. Adepe wong tuwa gawe niksen to nek ngene iki. Kula mangertos ning nuwun sewu lho kula Pak. Piye? Upami kula nerak pawgraning tata krami, kula nyuwun papunten. Ya. Lah menika komputer menika putri. Niki momongan kula niku kakung rak wis jagat isine donya ki pun padha dadine ana lanang ana wedok ana bener ana rupa ana bunga ana duta. Ya wis pokoke werna loro. Lah Kengkesen donya ki werna loro to. nggih ana awan ana bumi Ya. ana lanang ana wedok. Ning kula mau kok sowan kepatihan ana wedang ora ana pacitan. Nah, iki salahmu. Kok salah? Ora gelem golek. Oh dadi nek dayo ki golek Ayo ora apa-apa. Aja oh Nggih kula. dong lucu. iki nek ora ngisemke Rama, nang bejokan kok diandel kadang Wonten dipun keparengaken wonten gedhogan. Jenengan mlebet wonten ing kepatihan. Ambo, ini kondo karo Rama, nek aku seneng karo Kang Mas Jamadulan. Lah Rama menika nggih mboten tanggap. Lho, aku iki tenek ora tanggep ngene. Mergo Rama ya sanggap to. Lah nggih menawi sampun tanggap nggih sampun cetha to. Ha iki ngene. Kula tresno. Nganggo pawadan apa wae tunggal dene tak bulan beleni nganggo pawadan apa wae jaman tak kebuput. Kowe ya luput. Kok kula tak
kok. Kowe wong desa sing wingi ruput sepisan ning Regon iki nang Gedugan. Bapak kula pagenan pun. Heeh. Lah iki kowe klebu ruput. Saiki sing pemikir Jamarwan tak ruput. Leboke panjaran. Ayo sowan ning keraton Majapahit. Pakai daun. Kok zaman kula tiba Wis ora kowe lah. Kowe arep jalan opo ya? Cek kenapa kok kemarin aku kula dhewe. Buntu tabrak bukti. Injil paling jauh. Iya. Badhe ngendika kados pundi lho. Tabrak. Sasmita kados pundi sasmita. Ini Injil. Oh, maka. Damar wulan saking Paluwangga sampun wonten kepatihan wonten sasmita. Pun sumandha wonten ing kepatihan. Kesini. Babagan menika nami damar wulan niku kok pinten mboten namung setunggal. Damar bulan boten namung setunggal. Meskipun mboten namung setunggal to nami damar wulan niku.
lajengaken pinten gambar wulan niku? Aduh, kok ning pokoke jaman nek anggap kula sing jeneng nami niku rak dobel-dobel. Kuwi wonten gambar bulan, kuwi wonten gambar bulan nang menaken. Nek upama niku saka Palawangga napa ya ana loro utawa telu? Coba. Saking Palawangga. Nggih, gambar wulan saka Palawangga. Niku nyulono loro napa ana telu? Ya ngoten niku. Niku saka gambar tetep setunggal. Iya, kok kate lamun pamane nak pindah. Sasenane bakal pindah. Nggih. Pasti bakal kasunatan. Wacane Gusti Kang Hadare Jagat sedaya kantun pitados panjenengan kula aturi ngaten iki mawon mawi gambar bulan jumadha wonten ing Iya, ngoten. Bener aturi Wedan. Estunipun sakwentawis wonten suwitanipun gambar bulan. Nggih to? Namung anggap kula gambar bulan niku nggih mboten sae kok. Ora kok boleh saya kan kita gitu. Bisa aja tata titi tentrem raja Majapahit yang tanggungan ngomongan kan sekolah monggo kangaran jaman. Ingkang Bapura Kepatih panjenengan niku nyuwanake ingkang asma Damarwan cekap Purwawasesa wonten ngasta jingandika Jang Dyahari Kencana wonten Ampun kesesatan nek ngendika niku. Kok sajane kalih kula niku kalih mojok-mojokke kawit pisuwanan ing ngajeng wau kalih kula mboten cocok. Awong nyatane wau jenengan ngendika muni ora ana ning nyatane ya diakoni niku ora arep dora jenengan. Ngoten nggih saged. Sakmenika gambar bulan wanci wonten ing kepatihan. Sito kumite Suwano gambar bulan ono kersane Kanjeng Ratu Sri Positif. Kanjeng Ratu. Ojo bukan ayo sekarang. Inggih, sedhi kok dawuh. Udah sih lakukan gambar bulan. Iya. Coba. Dipun setitikaken. Udah maju soalnya. Maju gambar bulan. Ojo tumpang sore matur. Mama minat lupa. Injih, paring dawuh. Derek mama. Oh, injih, sendika ngestakan dawuh. Hati-hati, iki rong kraton iki. Sing mau pecok ide nang latihan, iki aja nganti terbalik. Kaston nopo Adi Mian Bondar. Raka Patih Logender Setaka Dene Kumiter. Atas pundi? Aku dikanthi manjing ana ing dalem ageng marang
Sang Prabu Putri Subo Siti Kencana. Nggih, cetro menika cetro. Sliramu mangerteni iki Nggih. busana Kasenopati. Sang baku aku bakal paring pangandikan marang si Damar. Boten gantung menika. Ora. Kek Mane sama- sliramu kabeh ndak jauhi ngekseni apa ngendikaku marang si Damar Wulan. Nggih. Damar Wulan. Sliramu wis midang dhewe ngendikaku marang kabeh para nayaka praja ing Kraton Majapahit. Aku dikanthi manjing ana ing dalem ageng iki diparingi busana Kasenopaten. Busana Kasenopaten iki supaya diparingake marang sliramu. Sakwise sliramu saguh lan nampa busana Kasenopaten iki, tegese sliramu diangkat pinangka Senopati Agung ana ing Kraton Majapahit. Piye, Damar Wulan? Iki kekucah kang gedhe banget munggo ing sliramu. Piye? Nami kakjane bintang pokok dan tumbas kasih namu kula pinaringan karo dari sumatenaken kalenggahan Senopati menika boten kalenggahan ingkang anjak Bener. namung rene sedaya sampun dados kepareng dalem Diahayu Pratu Kencanamu kula badhe nampi kanthi syukur naling mata. Dadi sliramu nampa apa kang dadi jauh pangandikane Sang Prabu Putri Subo Siti Kencana. Ya aku mung sak derma mengko bakal tak unjuk aturake ana ngersane Sang Diahayu Subo Siti Kencana. Nanging ndadekno pangertimu ya sliramu sakwise nampa busana Kasenopaten iki sliramu bakal nampa ayam kang ora enteng, yaiku Sang Prabu Putri Kencana Wungu temene rak kagungan klilit kang ana ing Kraton Blambangan, yaiku Adipati Minak Jinggo kang gawe onar ana ing Kraton Blambangan. Sakwise sliramu nampa busana Senopati, sliramu dijawuhi kluruk wengkas lan mateni marang Adipati Minak Jinggo ing Kadipaten Blambangan. Balimu kudu nggawa bukti diunjuk aturake ana ngersane Sang Diahayu Subo Siti Kencana. Orang lantar wajah iki bagus bukti balan dalam Sang Prabu Putri Diahayu bagi kuasa akan nanti saksai kanthi poin seluruh bukti Sliramu tak kanthi manjing ana ing dalem ageng busana Kasenopaten. Ayo derek aku. Gelem ra gelem kowe kudu begal Damarula. Yang perlu kecualamu atau bro suket godhong aja ngerti-ngerti nggon begal bukti mustakane Milaji. Wis ditisakake. Ayo, ditisakake.